Ngayal tenan. Upinge. Terus nasibku piye sesuk? Ayo sesuk, lha aku iki wis nyuwit anu kak ngawula karo aku rak wis suwe to. Nggih. Kaya sekali iki rasa njaluk bayar kan ra apa-apa. Lah maksudnya terus anakku piye? Lah ya sakarepmu wong sing brojol kowe kok sing tanggung jawab aku. Sapa ngomong? Kowe kuwi kok ya. Ngayal tenan. Upinge. Ya meng membuktikan bahwa tua-tua keladi. Tua-tua keladi dengkulmu melocot ya. Sinjen kok mesti wangsulan karo wis gek. Lah piye? Alah. Iki sik ngono. Ngono. Rasa ditukokke nek ming susu ki. Lah piye? Alah. Iki sik ngono. Iki endi to? Iki ndi apa? Ngomah ra ya ana to? Tua-tua keladi. Tua-tua keladi dengkulmu melocot ya. Sinjen kok mesti wangsulan karo wis gek gubuk asmara wis kulino turu nang gubuk to wis gawe wis. Sapa ngomong? Kowe kuwi kok ya. Enggak ya. Enggak ya. Mboten nggih. Nah, mbok basa Jawa sing apik wong iki nang nggon wayang kok enggak ya. Ya ora apa-apa Mbak Cungpe mau ya entuk. Hah? Cungpe. Oh. Iya, Cumpe kan saka Purwodadi. Aku kan ya saka Sentolo. Ah, desane we kuno banget jenenge Sentolo. Heeh. Sentolo ora nganggo lop. Iya. Ngayal tenan. Upinge. Niki pun lunas nggih, Pak. Apane? Bayarannya pun lunas. Wis. Terus nasibku piye sesuk? Ayo sesuk, lha aku iki wis nyuwit anu kak ngawula karo aku rak wis suwe to. Nggih. Ya, tur dasare pendak bengi ya wis wayangan. Kaya sekali iki rasa njaluk bayar kan ra apa-apa. Lah maksudnya terus anakku piye? Lah ya sakarepmu wong sing brojol kowe kok sing tanggung jawab aku. Ya kan bali nyambut gawe ya, Bu. Tumbas susu, Bu, tumbas jajan ngono. Rasa ditukokke nek ming susu ki. Lah piye? Alah. Iki sik ngono. Iki Sritenan nang tasih. Iki sik ngono. Iki endi to? Iki ndi apa? Ngomah ra ya ana to? Oh, wis entek abe yo. Ya, sesuk ki ngene, Kak dhewe kan biyen zaman Pak Lurah. Wis ya. Urung ya. Wis ya. Urung wingi biyen. Wis ya to. Rong. Ora wani nek ya. Kok mendonong matane. Wis urung. Urung wingi biyen. Wis ya to. Rong. Ora wani nek ya. Kok mendonong matane. Wis urung. Wis. Urung ramen-ramen lho wis. Wis kabeh. Aku urung. Aku mbiyen ra melu kok. Melu. Ra wae. Sing panggunge ambruk itu. Udu. Lah ngendi? Panggunge kena angin ora ambruk. Lah iya kena angin terus ambruk. Wis ta, kowe nembang sik kok bayarane keri kok. Ya diem-diem sik ngono lho maksude. Diem-diem apa? Didelokke. Wis tak nggo tuku TV. Lah terus Kowe nek pengen bayaran sesuk rasa mulih ndelok TV bareng karo aku. Jangan ming kon delok TV. Lah nek wis padha ngrasake ndelok. Ya gak aku ngomah duwe nek ming TV. Ora cilik. TV kok 7 in. Monggo keluargane wong 6 nek ndelok dusuk-dusukan sirah. Heeh. Ya lumayan cilik kan duwe. Iya. Ayo, ya sesuk beres kowe. Engko nek kowe tak ning rasa ngerti sinden-sindeniane. Lah napa? Ya kowe tak ulungi dhewe ning rasa ngerti sinden ndak dong meri. Terus maksudnya piye nek Ya ngono? tak ulungi kok nek pas arep kanu kae lho. Ulungi apa? Duit po lemah. Biasane kok ngapusi. Ora, wis iki tak amplopi kabeh. Ya, tanggung jawab. Rasa kuwatir. Tenan ya. Pak Lurah ya wis paringi komplit. Mending wis tahun kepungkur. Heeh. Sentek. Hah? Sentek. Ya isih aku cah gemi kok. Gubuk Asmara. Ya. Ya. Nggih, Pak. Nggih. Nggih. Ngopo? Ora apa-apa. Kae lho wiyagane do cerewet. Kowe iki kok karo wiyaga kok sia-sia to?
Wiyaga ki sing tukang nabuhi kowe lho tok ditrewet-trewetke. Lah salah ya karo aku do nyobai kok. Aku ya nyobai kok kancane do ora njaluk dit kowe njaluk dit dhewe kok. Apa do ora njaluk? Ra. Ya, Takonono. Pengen do ra wani nek aku kan wani njaluk. Ah kowe kurang ajar sindet kecemplung neraka kowe. Apa-apa kok kecemplung neraka. Nyemplung ya bareng. Bareng sapa? Bareng kabeh. Ayo sak karepmu ning Ya. aku ora. Ha kok ora Mas, justru sing dhisik dhewe jenengan lho. Dengkulmu mlocot kowe ora. Kok dhisik dhewe aku ora. Ayo ndang. Nggih. Mbok do meneng to, Cah. Ki sinden sing wani karo dalang ki cemplung neraka. Nek wong wedok iki arep ngadeg ya benakke apa-apa sik ngono. Benake apa? Ming arep ngadeg kok dadak benake gendeng ki ora iso ngadeg kok. Benake jare kok gendeng. Nah, ya wis iki nek ditandangi malah gawe geger iku. Iya. Nggih, Bapak Bupati Sugeng Dalu. Sedaya mawon. Aduh. Napa? Ayo gek engko madheprono kok ngetki aku, Sugeng Dalu Pak Bupati kok ngetki aku. Mbok menawa ya pengen mengucapkan Ngucapkan apa? sama Pak Bupati. Sapa sih kepengin mengucapkan? Jenengan lho. Lah aku ki wis tepung suwe karo Pak Bupati wis rasa mengucapkan Pak Bupati wis ngerti. Kowe kuwi sing wajib mengucapkan arep nyinden kok ora mengucapkan selamat malam atau bagaimana. Kudune mengucapkan ora. Yo. Mpun, Nak. Pak Wakil. Nggih, Pak Wakil Sugeng Dalu. Wakil sapa? Wakil sekolah apa wakil bupati? Wakil Bupati. Nah, kene dicethake ora ming manut. Anjene le marai ya ming Pak Wakil tok. Lah aku iki wis gedhe tuwa kok dadak diwarai. Lah aku ya foto apa? Tuwa wae kowe iki wis metu. Kene kok nek tuwa ora ngono. Ora ngelingi nek tuwa. Sapa? Jenengan kuwi? Maksudnya piye? Ora ngelingi nek tuwa, jek gaya. Lah aku ki sok aleman. Nah aku nek aku isih enom nak aku kok ya. Jajal buka wi blangkone. Belum mayang kok kon buka blangkon. Ya meng membuktikan bahwa tua-tua keladi. Tua-tua keladi dengkulmu mlocot ya. Sinden kok mesti wangsulan karo. Wis gek gubuk asmara, wis kulino turu ning gubuk to. Wis gawe wis. Sapa ngomong? Kowe kuwi kok ya. Enggak ya. Enggak ya. Mboten nggih. Nah, mbok basa Jawa sing apik wong iki ning nggon wayang kok enggak ya. Ya ora apa-apa, Mbak Cungpe mau ya entuk. Hah? Cungpe. Oh, iya, Cumpe kan saka Purwodadi. Aku kan ya saka Sentolo. Nah, desane kowe kuno banget jenenge Sentolo. Heeh. Sentolo ora nganggo lop. Iya. Ngaya tenan. Opine. Niki pun lunas nggih, Pak. Apane? Bayarannya pun lunas. Wis. Terus nasibku piye sesuk? Ayo sesuk. Wis lah kowe iki wis nyuwit anu kak ngawula karo aku rak wis suwe to. Nggih. Iya, tur dasare pendak bengi ya wis wayangan. Kaya sekali iki rasa njaluk bayar kan ra apa-apa. Lah maksudnya terus anakku piye? Lah ya sakarepmu wong sing brojol kowe kok sing tanggung jawab aku. Ya kan bali nyambut gawe ya, Bu. Tumbas susu, Bu, tumbas jajan ngono. Rasa ditukokke nek ming susu ki. Lah piye? Alah. Iki sik ngono. Iki endi to? Iki ndi apa? Ngomah ra ya ana to? Oh, wis entek abe yo. Ya, sesuk ki ngene, Kak dhewe kan biyen zaman Pak Lurah Sambiroto kan wis maringi aku. Nggih. Kan biyen wis tak dumi wingi biyen. Urung ya. Wis ya. Urung wingi biyen. Wis ya to. Rong. Ora wani nek ya. Kok mendono matane wis durung. Wis lho. Sapa sing muni wis? Gender kuwi sampun. Wis po? Wis kok. Urung ramen-ramen lho wis. Wis kabeh. Aku urung. Aku mbiyen ra melu kok. Melu. Ra wae Sing panggunge ambruk itu. Udu. Lah ngendi? Panggunge kena angin ora ambruk. Lah iya kena angin terus ambruk. Wis ta, kowe nembang sik kok bayarane keri kok. Ya diem-yemi sik ngono lho maksude. Diem-yemi apa? Didelokke. Wis tak nggo tuku TV. Lah terus? Kowe nek pengen bayaran sesuk ora samule ndelok TV bareng karo aku. Jangan mengko ndelok TV. Lah nek wis padha ngrasake ndelok.
Ya gak aku omah duwe nek ming TV. Ora cilik. TV kok 7 in. Monggo keluargane wong 6 nek ndelok dusuk-dusukan sirah. Heeh. Ya lumayan cilik kan duwe. Iya. Ayo, ya sesuk beres kowe. Engko nek kowe tak ning rasa ngerti sinden-sinden liyane. Lah napa? Ya kowe tak ulungi dhewe nek rasa ngerti sinden ndak dong meri. Terus maksudnya piye nek Ya ngono? tak ulungi kok nek pas arep kanu kae lho. Ulungi apa? Duit po lemah. Biasane kok ngapusi. Ora, wis iki tak amplopi kabeh. Ya tanggung jawab, ora usah kuwatir. Tenan ya. Pak Lurah ya wis paringi komplit, mending wis tahun kepungkur. Heeh. Sentek. Hah? Sentek. Ya isih aku cah gemi kok. Gubuk Asmara. Ya. Ya. Nggih, Pak. Nggih. Nggih. Ngopo? Ora apa-apa. Kae lho wiyagane cerewet. Kowe iki kok karo wiyaga kok sia-sia to? Wiyaga ki sing tukang nabuhi kowe lho tok ditrewet-trewetke ora. Lah salah ya karo aku do nyebai kok. Aku ya nyebai kok kancane ora njaluk dit kowe njaluk dit dhewe kok. Apa do ora njaluk? Ra. Takonono. Pengen do ra wani nek aku kan wani njaluk. Ah kowe kurang ajar sinden kecemplung neraka. Apa-apa kok kecemplung neraka. Nyemplung ya bareng. Bareng sapa? Bareng kabeh. Ayo sak karepmu ning aku ora. Ha kok ora Mas, justru sing dhisik dhewe jenengan lho. Dengkulmu mlocot kowe ora. Kok dhisik dhewe aku ora. Ayo ndang. Nggih. Mbok do meneng to, Cah. Nyingkar nyingkur. Ya, ditandangi sik engko gampang. Oke. Oh, oke. Ya wong wedok kemayu wis biasa. Ayo ning tau dhek kewirangan bola-bali iki tau. Jane asine iki cahe kurang SDM ra nyampe. Oh. Kok iso? Kok iso? Wah lah, kowe ngerti to, mayang ning Jakarta mandeg ning rest area. Monggo wis mlebu Cikampek. Kuwi ra wis basane Indonesia kabeh to? Heeh. Medun ki tuku apa kae? Mbuh, tuku apa ngene? Tumbas. Oh, toyo kowe. Robakule dinengke wae. Kok mboten ngomong nggih, Pak? Ayo kowe muni piye? Tumbas. Ah iki Jakarta. Bang, ngono. Apa neng? Ngono. Kok tumbas kaya ning desane wae. Lah tangi turu tak kira ijik nang Jawa. Ayo kono ki ya isih Jawa ning basane wis beda. Maksudnya nang basa Jawa no lho. Oh. Bareng tekan transit ning hotel. Waduh, mbungai. Waduh, Jakarta panasnya ngentrang-ngentrang ya. Heeh. Isin aku ngantian. Apa krungu kok? Anggere jejeri tak lungane, mergo aku isin jejer wong petuk ki aku isin. Adus yo, kludak. Aduh, ciduknya tiba. Ya ora wae, berarti delok lek adus apa? Sekon jaba. Kok krungu? Ayo ngerti kok ya wong Nek aku. senenge hotel apik ki ora krungu lho. Ora wae krungu. Injen mesti. Gludak ngono kuwi. Aduh, ciduknya tiba. Ora to ya aku terus melayu isin wong tukange hotel do krungu. Mlayu nang ndi? Mlayu mlebu. Ora wae ra sudi. Ngopo mlayu mlebu? Iya. Aku kok aja mlayu mlebu, weruh sing tok sampirke aku gila kok. Apa? Kibat. Anduk ya, Mas. Anduke wong wedok kok ledek ora. Sapa kae jenenge kae sing nyentrimi Tak kae? kira kalong e. Kalong. Tak kira nek kewan kalong kae lho tak gusak ora mabur-mabur. Bul kathok. Ngece tenan. Mau nek gelem nang ngene dadi ra udan angin lho. Ngawur ora. Terus kesik ya. Tak Wiwi mane nyingkar nyingkur
Ora mabur-mabur. Ana Pak Bupati mbok rasa buka-buka wadi lho. Oh iya. Ya wis. Tak buka genting kok. Apa kan buka apa? Ah, aku cah bolo-bolomo lembah manah andap asor e. Iya. Tak omongke lho, ya go yang ngerti lho. Apa? Ning semyen ke mutan. Neno. Niki di streaming. Kapok lah. Streaming 4 channel. 4 channel? Apa wae? Dalang Seno. Heeh. BMC, Sakti TV karo sing siji aku ora kenal. Penontonnya ming 3 DG channel. Oh kuwi dalang gaul. Iya. Aku ngale Mas Putut. Ora ndek penonton kok ya nyetriming terus ya. Ah tonton dhewe. Ya iki nyetriming dhewe, tonton dhewe, dituku dhewe, dibayar dhewe. Ah. Iya ora apa-apa. Lelampahan kang Potongane nggone DG channel iki ana sing penontonnya hampir 1 juta lho. Potonganmu tok kuwi, Tin. Nggih napa? 15 menit kowe gojek karo aku ambil. Engko nek medun dite nek ora dikeki kroyok wong loro. Oh, gedhek cengele wae. Lho. Kowe wong wedok arep gedhek cengel. Lah, arep gedhek liyane rawane. Piye? Kon njaluk apa? Ayo njaluk dhuwit. Ayo. Jarene urung metu. Duwite. Ayo piye caramu supaya metu? Iya, iya. Loh, ngene DG lho, Pak. Heeh. Mangga. Hah? Loh, wis dijawab to. Pancen Prabu kuwi do setan kabeh. Yo. Tresno tulus. Napa, Pak? Ora apa-apa. Nadyan ing buk asmara. Ya. Neno. Mangga, yuk. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Yen tak ning sakjane
ngrungokake dangdut ya, Mak. Iya. Nenone, mangga. Kendang sing apik mbok rasah dijak. Sik, soalé kowe iki suaramu wis elek sithik kok. Lah ngapa? Mau nekke wiyaga apa? Drigis ngono to. Heeh. Ah, mulane ya lek dong nabuhi ku ya sak kepenake dhewe. Kowe iki ora bakal iso nyanyi nek ora ditabuhi wiyaga. Mula ora sok kurang ajar karo wiyaga. Wis sing ngendang lara ati kuwi. Ket mau kowe ket mau di getak tulung. Jreng, jreng. Getak tulung ngono. Getak tulung. Piye maksudnya piye ya? Ayo men joget. Kok men ngono terus? Adeke isane men ngono kok. Sekarane men gentak tunung. Ayo ben kok ya. Ya getak tuntung wis senenge ra jama-jama kok. Kamu bisanya cuman itu. Iya. Ngapa toh? Aku lagi omong karo Denko. Ayo ben ya mula lara ati doan kanca-kanca. Ya. Mas Denko mbok ora ono ki lho. Ah, sing apik. Sing apik. Kanca-kanca. Kanca-kanca Nyuwun dipun tabuhi. Dipun tabuhi Ingkang sae. ingkang sae. Ingkang sekeca. Ingkang sekeca. Kanca-kanca. Apa toh? Nanange muni ya. Kaya weru-weru wae. Ngapa? Kowe pengen karo aku piye, Nang? Wegah. Oh, kuwi. Madha nanang ki ra weruh. Hah? Kok iso ngemoki kowe iki lho. Iya. Aku wis saking eleke apa ya, Pak? Ora saking eleke, cangkemmu sing elek. Lah aku ming melu dalange yo. Ra iso dalange. Aku biyen ki wonge jane apik lho. Ning gandeng sae ora sida apik. Kan melu Sena Nugroho dadi melu bosok. Kuwi, apa ora kuwi aku wis dunake. Kok ngono kok njaluk dit. Iya. Ambok dikeke sinden sing alim-alim kuwi mbane ngekeki Bedari Durga kaya ngono.
Ngono dijaluk ora dikekke mindaran njaluk. Betari Durga. Ayo anake pirang-pirang bergasaan jim setan mriprayangan. Iya. Ayo terus ke. Aku galo nek gentak dondong. Ya wis. Sing apik. Iya. Kendangane apik kok. Tanganmu ki apik lho, Ko, Denko. Kok kaya nek ngendangi liya-liyane ngene iki lho. Ya wis, engko dikendangi sing apik, ora getak tuntung wis. Lek getak tuntung leren kok. Iya. Iya. Catetan sak. Getak tuntung. Sritenan Kono leren malah kene sing muni. Ora wis kapok angkat. Cidora. Sida. Ora gol-goli to. Ora. Ora sida takum lho iki. Loh, ngapa dikem? Ayo main gek nyuwara. Iya, mangga, yo. Catetan sakjroning ati. Datang saya merati. Aku kowe tadi Ning gubuk asmara. Denko njaluk tapake toko. Kamu suka juga sama saya? Kita kok karo aku do kaya ngopo? Aku soalnya ya kowe nek disang saka kadoan ya ayu tenan. Iya. Ayo, Po. Ayu nek nyandang Jawa. Nek Piye, nyandang. Kado omong apa? Aja tak turuti omongane Wiyaga kok. Omongane Wiyaga kok tak turuti ora. Iya. Kon ora dundak nunung ya tetemuni ning ming alon. Ya wis ben ora apa-apa. Wis bali nang gone. Gak aku. Lho. Arep nyanyi meneh. Ora. Ayo wis gek bali nang gone kok wegah. Awas lho sis. Ming muni ora kok karo mleding ora. Apa? Kemayumu iki lho. Iya. Ya wis ben nek wong ayu kemayu ya pas kok ya. Ya. Sik, iki jane sing salah ora wiyagane tok lho. Sing dene ya seneng nek kowe dipaito. Wong do muni ya. Iki nek sing iki kan menggari. Ayo aja, wis lengenmu kaya kempal le. Lah ya mulane nek tak ngene kan Mulane langsung. tok kurokke sithik to. Lek ngurake piye? Ayo piye? Gampang carane ngurokke. Ki aku ndono meneh nang ngene. Rasane ngono wae. Gampang carane ngurokke wong wedok ki supaya iso susut dalam satu bulan ki bojomu kono rabi meneh. Yakin? Wah, engko tak grantes kowe. Nek aku malah seneng piye? Oh, ya syukur. Ayo kowe. Syukur apa-apa kuwi jenenge wong wedok kepanjingan jiwaning iblis. Kaya dalange. Mak nggih. Mangga. Katakong. Oh. Kong. Nah, iki jenenge kutut serak-serak basah. Iya. Ning sero jejere. Ya kutut Purwodadi iki bleduk-kuwu. Heeh. Iki wis kutut Purwodadi panas nggone dadi suarane rebel tok. Ya jejere iki. Ya kutut saka Yoja iki nak. Ya saka Kulon Praga. Heeh, ya. Mangga, Mbak. Ngandel ora. Hayo, Ngopo? Nek mboten serem mboten mantep, Pak. Oh iya seru ora Kamarem. apa-apa. Terus coba ya apa? Wah, nggo lomba jos. Sip. Ya. Cukup. Yo, jejere kuwi mentok apa kutut kuwi? Apa? Gede banget e. Heeh. Muni blekok ngono enak. Iya. Wetu ya. Ya. Kutut kok. Piye to?
Ora apa-apa, Utut kok semono nek plangkringane ora glugur ora kuat. Iya. Wah. Kata kong. Ya. Kong. Wah, Utut aleman. Ya. Ora apa-apa, Utut tengkoke dhewe-dhewe. Jejere. Ya. Yo. Gagak udu. Utut. Kok ireng? Ayo. Kata kong. Kong. Ya. Kong. Sip. Ya, yo jejer. Yo jejer iki pleci. Pleci apa? Kok cilik? Ya wis ben ora, ya tetep Utut kok ya. Utut Jawa iki cilik ning suarane jos. Utut Jawa iki blangkonan. Ora. Ya. Kata kong. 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 Kong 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 kong. Iki Utut blesteran ro asu. Ha. Kong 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 nek jenengke kong kong. Ha. Jejere, ya. Oh, iki Utut. Kong. Kong. Ya. Kong. Oh. Kong. Oh, wis. Kok arep modar iki no. Ya wis ora apa-apa. Mangga Mbak Ayu. Neno. Munda. Monggo, monggo. Monggo, monggo. Monggo, monggo. Ya, monggo, monggo. Monggo, monggo. Monggo, monggo. Ala monggo. Monggo, monggo. Mangga mangga neno neno midanget ing kangse sugeng lenggahipun para tamu. Ya, mangga dilebokke. Ya, ya. Mlebu nang gendring. Heeh. Neno neno. Ya. Sare sare ya bebek ketut manggung jaluk jaluk ngombe. Riciane volumene ditambahi gender
rebab gender rebab siter gampang sentrem ya men krasa ya Mak. Ya Mbak Ayu. ngrungokke kutut manggung ya kudu sabar. Mergo mundak-mandek dadine suwi. Ha iya.
matur sembah nuwun. Ya, pamununan saka Magetan. Nya sawerane Mbak Ayu. Ya, ditampani wis ngadeg neng kono ya, matur nuwun. Ya, mblonyo sikile. Ya, nek kesel ya Mak. Iya, nurang nganggo joget ming ngejejer tok. Ya ning ora apa-apa. Ming kari rong lagu nok. Ya. Apa podang kuning karo gubuk asmara. Ya. Sing diaturke, ayo Mbak Lia. Ya, sing saka Magetan. Iki yo anu nok, apa jenenge iki? Apa jenenge iki? Kader PDI Perjuangan. Oh iya. Mangga. Nggih, pripun Mbak Limbo? Napa? Pripun? Wonten dawuh. Dipun sepados ngaturaken tetembangan milih salah setunggal. Napa gubuk asmara napa podang kuning? Ya. Nggih. Napa, Pak? Podang kuning. Podang kuning. Nggih kula nggih nyun sewu nderek dedonga Mbak Limbo Byongcangik. Mugi-mugi pilkada mangke saged lancar, menang, sukses nggih. Amin. Bapak Oni sekalian Bapak Anto, amin. Nggih, wah jan. Iya. Mangga dipun aturaken ya. Podang kuning. Ya. Neno. Napa? Langsung. Napa? Langsung langgam. Langsung langgam napa dibawani riyen? Oh, senes kula lho, Mbak. Iya, para lenggah bawa lho. Nggih niki kalih ngepek. Mboten napa-napa. Ajeng ngepek sinten? Ya. Nadyan wujud temung peksi. Nadyan wujud temung peksi. Agawe lini rada serak suarane. Lah kuwi nek ning Yoja tambane gampang. Wedang uwuh. Oh. Tenan niku wonten teng daerah Imogiri mang tumbas wedang uwuh. Ning nek entek ya dadak nyaponi sik. Ha iya. Dadak nyaponi piye? Goleke uwuh sik. Gawe wedang. Plastik. Pada rokok. Iya. Kula pengen jenengan tambani jane. Napa? Mboten iso kula wis ora iso dadi. Iya. Ampun ora iso nambani napa-napa kula. Lho berarti kalah kalih Mas Nanang. Mas Nanang sapa? Niki Pak, Mas sinten Pak? Ah nggih Mas Nanang sing ora weruh niku to. Dan niku saged nambani wae sajare. Oh niku mung cah gleleng kok niku ora. Iya, kok nambani tenan ya grayan tenan. Sing loro nggon sirah ning ngemek-emek tekan dindi niku. Lho, sing kathah menika nggih anu lho. Tunanetra ngoten saged mijet napa ngoten niku. Kula wis iso. Rasa tunanetra kula wae mahir nek kon mijet. Mbok perkara mari napa ora niku mbuh. Iya. Halus manis ternak ati neno wis suwi gan kula golek isi podang jenar neno ipo bunga hengatiku
dadi tombo ya esuk awan monggo Mbak Aprilia esuk awan ning omah wis ora krasa Sritenan nang tasih